Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Aas Mutiara Ariska saking SMP Negeri Setunggal Wanarja. Kula badhe ngaturaken carita mula bukane kula Nusa Kembangan. Kacarita kakek ing zaman biyen ana raja sing gelare Prabu Aji Pramoso kang dedunung ing tlatah Kediri, Jawa Timur. Raja iku duweni watak atos, dheweke ora wedi marang sapa wae lan ora seneng nemu ana sing luwih sekti. Para punggawa, apa awak pada ngerti yen ana pangasih sekti mata kene? Nyuwun sewu Kanjeng Gusti, kula mboten mangertos. Ya ora dadi ngopo, mung wae ngertenono ana sekti lan bebayani tata kene, mula kowe padha kudu bisa nyekel lan mateni sadurunge kraton iki lebur amarga kasaktene. Ih Kanjeng Gusti ngestokaken dawuh, ya tak pangestoni. Banjur para punggawa sing diperintah Prabu Aji Pramoso mau sumebar menyang desa-desa. Goleki apa kang dikersake rajane. Ora suwe para punggawa nemokake pandita sing misuwur. Pandita iku jenenge Resikano, uga diarani Kyai Jamur. Banjur Raja Gunungpati, Senopati uga sesepuh kraton. Para nayaka praja, apa sira pada ngerti yen ana pawan kang mbebayani kanggo kraton iki? Nuwun sewu Kanjeng Prabu, kula mboten mangertos. Tahu enahe ngerti. Ing tlatah kraton iki ana wong sekti mandraguna jenenge Resikano. Saupama ora dicekel banjur dipateni, bebayani tumraping kraton ini. Nggih Kanjeng Gusti, ngestokaken dawuh. Bubar oleh panjurung saka sesepuh kraton, Prabu Aji Pramoso dawuh marang punggawane ing papan panggone Kyai Jamur. Nyuwun sewu Rama, kepareng kula ngaturaken warta bilih Kanjeng Prabu Aji Pramoso dhateng duka Rama. Lajeng Rama badhe dipun pejahi. Loh, aku salah apa? Nyuwun sewu Rama, kula mboten mangertos. Nanging warta menika sampun sumebar ing sedaya laladan kraton. Prayoginipun Rama jengkar saking papan menika. Yo, yen kaya mengkono, bengi iki aku tango. Prabu Aji Pramoso lan para punggawane menyang tumuju ing panggonane Kyai Jamur. Nanging mung sing diparani wis ora ana. Ana ngendi Resikano? Ampun Gusti, kula saestu mboten mangertos. Ah, kowe mung alasan. Ing papan liya Kyai Jamur mlaku ngulon ngliwati alas pesisir kidul nganti tekan tlatah sing saiki jenenge Cilacap. Ing tlatah iku dheweke nemu guwa kanggo mertapa. Prabu Aji Pramoso lan para punggawane nututi mlaku ngulon dumadakan rombongan mau weruh Resikano lagi mertapa. Ampun Kanjeng Gusti, ora iso, kowe kudu mati saiki. Ampun Gusti. Resikano dicekel lan dipateni. Nanging amarga sekti maite Resikano mungsuh. Kadadean iku gawe Prabu Aji Pramoso lan para punggawane wedi lan gumun. Durung ilang rasa wedine, Prabu Aji Pramoso kaget amarga ana swara gluduk lan angin saka tengah segara. Swara gluduk lan angin ilang dumadakan teka naga saka tengah segara sing wujude gede banget. Naga iku marani Prabu Aji Pramoso lan ngajak tetandingan. Prabu Aji Pramoso lan para punggawane gugup lan bingung ngadepi kahanan iku. Prabu Aji Pramoso banjur ngeculake panah lan kena wetenge naga. Naga mau ilang bareng karo suarane ombak. Nalika nagane ilang, jedulung ayu mlayu dhuwuring ombak. Jenenge Dewi Waswati. Dewi Waswati kandha marang Prabu Aji Pramoso. Gusti Prabu mangertono aku iki titisan Dewi kang dikum dadi muga. Amarga sliramu, saiki aku wis bali dadi wujud manungsa. Ampun Kanjeng Dewi, nyuwun aku nyimpan sami. Ora dadi ngopo. Kanggo ngaturaken rasa panuwunku. Iki kembang Wijaya Kusuma. Kembang iki ora bisa ditemokake ing alam dunya. Sapa sing duweni kembang iki bakal nurunake raja-raja sing duweni kuwasa ing tlatah Jawa. Matur agunging Kanjeng Dewi. Dewi Waswati banjur menehi weling
menawa kula iku arep dijenengi Nusa Kembangan. Nusa tegese kula lan Kembangan tegese kembang. Bubar menehake Kembang Wijayakusuma, Dewi Waswati ilang bareng karo gebyure ombak. Prabu Aji Pramosa mlayu nututi ilangi Dewi Waswati. Ngerti yen kembange kang dicekel ilang, Prabu Aji Pramosa rumangsa gentun. Banjur ora suwe dheweke bali menyang Kediri tanpa nggawa apa-apa. Kejaba rasa getun menawa wis tumindak ala. Cekap senajan cariyos saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.